Ragu regeng hamrabowo, risang temanten sarimbit medak saking palembaran. Pinapok sang suga manggolo, arsa jengkar tilar pawiwahan, kini rabaken melatih wahyuning judul. Tedak jelek ngampil amparan rukmi, minarupi para remaja putri. Saengga putri Dimas wara kerekam samya hanjenengi prasasat kadi Narendra Siniwoko satuhu arsa jengkar hangedaton. Binayang bayang sirna kamansane lir dawaning kabadian arsang langan bawa nangangin langen. Ramiang katonton kunyari hanus mangsasi. Tondowus kasipakan wahyuning judul jatmiko hamrabawa handayani waroto sangya kang anjenengi kadya antuka gempalaning negroho. Sinten ta ing warsa asung tulodo ingkang minangka pramukaning langkung. Busana lir Panawa Mantri matoyong rantaya kang angganing senopati. Lah menika ta warnane sang suwa manggala ya sing manggala suwa. Dasar pidaksa sarwa sembada maksi muda tumorono bimbu hambat susila hanaraga. Lep darah wilating peksa lampah menantoyo anut rarasing biang. Hanggung kendel tindaki sapecak mangu sapecak tumole tansah kardia marang tembene winisuda sandeo menawa kasandunging roto kabentusing tawang tawang sambumbung imuntat nampae manggaliada sakembaran kembar busanani kembar dedek yadeki kembar wernani tinon saking mandrawa kadya jambe sinikar pasuryane sumenar akilar-kilar ngagem busana sarwi jenar mila boten mokal lamun para kenya padha kumesar handulu baguse satria kembar sawu rinira ana duwi wanudya alit sakembaran parandene wis katinggal sumenur tejane mencorong cahyane tinon saking mandrawa glowo-glowo kadya golek kencana kang bisa tata jana inggih punika warnira patah sakembaran sinegak gantia kang cinarita sinten ta ing madya nangun karsa kang busana lir aja kabiwada. Nah punika tak ingkang dados mestikaning karya memakaning kandha jatining kang ringga. Sang temanten kekalih bagus Pradipta Gautama kalian Rara Sekar Arum lumampa kekanten asta kekat-reket renggang gula kumepyur pulut kekalihnya sajak lingsem nanging suka hanggung matian asta ngeraita yen sadaya tamu boten wonten ing pirsa kajawi pangendali wara dasar rus dangun denira hangganti tumapaking pahargyan marma sekedap hanguncal huswa anggendet lati karena tangsa kardia kang ginupit mangke ing tulang sari sawingkingnya sang pinanganten lah punika ta ibu juru paes dalah ibu jejibahan angrengga amematut amemantes sang pinanganten mila asiling pakaryan satahu dalam datan nguciwani semanten ugi ibu pangembanging putra temanten ugi prigel lan pinter nata balawisma momong putra datan kuciwa lampira sang Pindaraja ginarupyuk para remaja putri estining lir putri Domas
Dasar Satya Sami Sulistyen warni gandes luwes merak ati lelewani minanggono. Ing pangajab benjang dadya putri kang sajati kang swargi Raden Ajeng Kartini ing kaesti. Amung sawiji mugi-mugi benjang winengku satriya sejati. Ingkang kepareng tepuri handayani lah menika taing hamengku karya sarimbit garwa. Hangliring kanan kering sajak sarju katuju ing panggali. Buningani balu daging tamu balabor dumugi ing panggali prasasat boten kenging pineta ing basa. Sewu bagya dadi sajuga.